Mas Gading gandeng niki sindene niku kathah kalih digilir nggih ditepangke ayo ajar tepang ngono sinden-sinden siji mboko siji yo ditepung-tepung anu nyepeng napa namine mic apa mic ya mic heeh nggih ajeng anu badhe tanglet nggih kaya nggih wilujeng dalu kok sasake wedi to iki galange iki merinding aku kena kenalan iki lah sok merinding sepape mergane piye mosok ora cewek merinding ya anu Mbak mau tanya boleh ya namanya siapa nggih ya nggih Prakulino nama saya Ani Dianawati oh nggih oh ya Mbak Ani ya terima kasih ya Mbak ya asalnya saking dari Klaten oh dari Klaten jauh sana ya enggak Gading, saya ganti wis sendalange sah. bagus ya. Timbang karo mau. Ya ora tak timbang-timbangke, jang aja banding-banding. Lah kok kok muni bagus berarti kan ana perbandingan ngono lho. Ya kan kita itu apa ya jujur ki sak metune ketemu ning kon mata, metu ning kon apa mulut ki apa ngono lah dilalah nyawang ngono langsung bagus ya ngono kok bandingke mau ora. Sing mau ya bagus ning pada zamannya. Lek saiki wis rada sepuh nggih ngapunten nggih Pak Geter nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tatin.
Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mas Kading Mak Cange Yulimbo. Ada pesan dari Dalang Seno terima kasih sekali karena selama Dalang Seno live streaming Mas Gading dari dulu itu Bu Darmi itu selalu live chat di Dalang Seno channel. Matur sembah nuwun memberikan Bu dukungan Darmi luar biasa yo cok sering apa jenenge minta lagu yo nyawer yo wis luar biasa pokoke penggemar berat luar biasa. warga laras ya. Iki kudu multi bahasa loh, iki sik nonton wong ya wong luar negeri Ya, bahasa. soalnya keluargane saka Mas sapa mau so jenenge? Kau. Ayo kuwi. Keluargane saka London ki ono sing rene. Kyle Mark Robinson. Nah, Sora kowe. Ora iso. Piye? ki kon baleni. Piye Mas Jajal? Kyle Mark Robinson. Aduh nyemprot. Malah ngawak. Kyle Carl Mark Robinson. Robinson. Iso yo. Iya. Korek. Nek ngilate ketok-ketok. Nek keluarganya ya juga rawuh di sini loh, Rawuh, Sa. nggih, Ya, ada di sana itu. Ya, thank you. Terima kasih ya. Lah ya iki nontone wayang ya ngene iki. Iki wayang iki kepiye to? Dadi delok saka rampung kok iso to wong nonton 8 jam ngono kuwi. Engko ben gumun kok. Kok iso ta ya kok menghadirkan nih cewek-cewek cantik ini ya. Maksane emang lu cantik. Ya kan, Menyapa wedok penonton yang udah hadir, Mbak. Matur Yes, nuwun sedaya para warga khususipun niki naminipun ngerandu. Pakai enggak? Randu apa ngerandu? Randu katongan nggih. Ngerandu katongan. Luar biasa iki sing nonton ya lenggah kabeh lho, Sa. Ya ora sing jumeneng ya ana iki jumeneng. Jumeneng. Nggih. Jumeneng, Sing jelas jumeneng. tertib kabeh, ora ana keributan, ora ana piye-piye, tertib Mas Gading. Ya. Nah, iki matur sembah nuwun. Pokoke sing nderek wungon, nderek tirakat, ndongakaken keluarganipun Ibu Darmi. Kula ndongakaken mugi-mugi paringi sehat, panjang yuswa, paringi kathah berkahipun. Pokoke tikel matikel anak putune paringi sukses sedaya. Amin. Iki juga Pak Lurah juga rawuh. Pak Lurah nggih matur sembah nuwun. Lagu mboten, Pak? Wes, Oh, wes, wes ya. tulis. Oh nggih, nggih. Pak Lurah menika. Mbok bila dibacaaken, Mas. Monggo Mas Gading Iya. wonten pamundutan menapa? Enten fragmen Suminten Edan. Weh. Tatin versus Solikin. Weh. Sapa sing njaluk? Saking kula. Pak Lurah Wilang Rejo niki. Oh, saking Pak Lurah. Nggih. Piro, Pak? Sawerane pira lho iki to? Piro tilek sithik cocok ora? 200. 200 ya cocok. 200 ki urung edan lho, Pak. Pemainnya 50-50. Terus? Yogane 2000. 2000 nggo apa? Nggo pipis. Lumayan, nggo tuku Nggih. kecap. Pripun, Pak? Kayak mudun dikai. Kula mudhun? Nek ana ada pamundutan lagu dulu. Ya siap nek gur mudun iki nyilih sandale sapa? Nyilih sandale Oh lagu aku kuwi. Nyilih, Mas, nyilih. Kok sedang Ya, aku ukurannya dinehi. berapa Mas Gade? Saya tak tahu. Piro iki? Oh iya kok dawon. Tambahi, Dawane Pak. Siji meneh. Nah, ngono kuwi lho. Mugi berkah barokah nggih, Pak. Lancar rezekine nggih, Mak. Iki sinden po rampok. Ngerambi. Aduh. Lah iya. Laris. Leh. Oleh 200 tambahan 200 Mas Gading saking Pak Nggih. Lurah. Luar Apa? biasa Ana pokoknya pamundutan? nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Sak sok hoo sok ora. Pamundutane apa? Iki mau apa to fragmen? Fragmen. Iya. Langsung apa ajeng lagu rumiyin. Niki gak enten malih niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun lelagon 1 pepeling dibawani ingkang nyekar Mbak Elisa. Oke. Yang nomor 2 Triwul Gunung Kidul. Kibul Gunung Kidul. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Nggih. Lelagon menika kagem sedaya keluarga. Iso mbocok gak? Ora.
Mergo tulisane apa piye? Aku Coba. SD ki ya sok bolos ya pisan. Wah, saya delok ya tak bocoke. Lelagon menika kagem sedaya keluarga IKG Kapanewon Lipat Sejabodetabek. Ceto iki. Niki sami rawuh napa? Jabodetabek rawuh menika. Pundi Iki, Pak. bisa kasih ini lambai. We. Matur nuwun saking Samirat Bekasi. Oh, saka Jakarta iki, Mas. Pak Kasiwon. Wah, kok dadi siji terus. Kok Titip. kok saiki dadi pelit? Oh, kon maca ndi, Mas? Pak Kasiwon ndi? Sing cilik. Oh, dadi siji kuwi. Ndelok keneng? Oh, Jan. Kok ora percaya. ora Nancy? percaya. Pramen suwinten edan tatin WS Solikin saking kula Kasiwon dan Sunaryo. Ah kok urunan? Satu itu mau loh jadi 200. Jenengan iki sing pundi? 400 ya wis ra apa-apa lah, tak deleh kene. Iya. Siti apa akeh ditampa, Mbak. Amin, Jeneng nggih. rezeki iki lho, disyukuri. Berkah barokah ya, Pak. Jane nek luwih akeh luwih apik lho, Pak. Walah. Ya iki diberhasilkan dulu engko Ya. apik tanduk ngono Siap. ya. Iki napa riyen, Mas? Papele. Pepeling riyen. Oh, Riyen nggih. gek fragmen nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki Mas Gadeng gandeng niki Nggih. sindene niku kathah Nggih. kalih digilir nggih Oh, nggih. ditepangke ayo ajar tepang ngono sinden-sinden siji mboko siji Nggih. yo ditepung-tepung. Aduh, aku tak jajari Pak Geter. Sebelah sini dari sini paling pojok sini tangleti. Oke, Mbak. Anu, nyepeng napa namanya? Mik. Mic. Mik apa? Mic. Ya Mic. Mike. Heeh. Nggih. Nggih. Ajeng manu badhe tanglet. Nggih, Kaya- dalu. Nggih, wilujeng dalu. Kok sasake wedi to iki dalange iki. Merinding aku ki nek kenalan iki. Lah, Sok merinding. Sepape? mergane piye? Masa ora cewek merinding? Nek karo demit ya merinding, nek cewek kan enggak baik gitu. Demit ki apa? Demit. Demit. Nggih, tanglet Pakai bahasa Indonesia ya? Iya. Ya boleh Ah, iya. bahasa Indonesia Ah, iya. biar bisa tahu semua. Yang anu Mbak mau tanya. Boleh. Ya, namanya siapa nggih? Ya, Nggih. Prakulinoy. Nama saya Ani Dianawati. Oh, nggih. Oh ya. Mbak Ani. Ya, terima kasih ya, Mbak ya. Asalnya Saking dari Klaten. Oh, dari Klaten. Jauh sana ya? Enggak. Enggak ya? Oh. Klatennya mana? Bendo gantungan. Sama masjid? Nah, masjidnya oke toh. Maksudnya masjid ngendi to iki dalang iki? Masjid Agung apa ngendi? Aku ya ora ngerti. Aku takon kok ora ngerti. Karo Masjid Agung Klaten apa ngendi ngono lho. Sebelah barat Masjid Agung Klaten. Nah. Oh, nggih. Oh ya, ya. Karo kuburan ngendi nih, Mbak? Ayo aku baldene. Lah aku melu dalang. Medeni. Ya karo Polres ngendi nih? Mangnya aku maling. Oh, Ya Mbak menawa cerak ngono lho, Mbak. ada ya, Mbak. Oh nggih, Mbak Ani Dianawati saking Klaten nggih. Jejernya. Kok saya iki njaluk suarane iki kan sekalian bowo. Oh, sekalian bawa. Sekalian bawa aku Iya. rada. Nyuwun swantenipun Nyuwun Mbak Ani. swantenipun, Mbak Ani. Oh, nggih. Minta suaranya. Ding. Iki nek wayahe Mbak Ani iki disulingi biasane. Aku ki ora iso. Ojo ndak kualat. Heeh. Mereng parasa sama Ya wis mengi ngono kuwi. niki opar. Oper nih. Opar. Oper. Nggih.
Masih pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Ini jendene ra untuk bahasa Jawa loh ya, belajar bahasa Indonesia dengan baik dan benar. Ya supaya Mbak Nur juga paham gitu ya. Siap, siap. Namanya siapa Mbak? Iya, nama saya Kayak medok Wagu ya jebul ya. Laku Lino Jawa ya medok. Ya, nama Iya. saya Oriza Widyasari. Mbak Orisa Widyasari. Iya, Asalnya dari mana? dari Bantul. Bantulnya? Piungan Bantul. Sama Polres Masih ke selatan. ke selatan. Sama itu ada kandang sapi Oh, itu ke barat. ke barat. Iya. Soalnya kemarin saya lewat. Oh iya toh. Iya, pas dolan, pas bermain. Oh, bermain. Oh, Iya. kamu bermain di kandang saya. Iya. Kamu buka letong ya? Iya, aku cari sapinya yang salah diperes itu. Oh gitu. Kamu nggak tanya saya sih? Enggak. Nggak kasih tahu. Apa kamu mau pengen jadi sapinya? Wah, enggak apa-apa, saya mau. Nggak apa-apa. Enggak enak apa-apa, tuh, enak, iya. ya. Minta suaranya ya, Mbak ya? Minta. Iya. Aja pada ditinggalake. Sudah Mas? Sudah. Satu kali aja ya. Iya, satu kali aja sudah cukup. Nanti enggak kebanyakan. Iya, nanti kalau kebanyakan enggak gumoh. Ya temannya ya enggak ya Oman. Iya. Ya Oman itu apa bahasa Indonesianya? Enggak kebagian. Enggak Ya kebagian. Geser, Geser geser. sampingnya. Ya Pak Dalang, Ya. Mas Dalang. Ya, selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Indah. Mbak Indah. Ya. Nggih. Oh, ya. Asalnya dari mana, Mbak? Temanggung, Temanggung, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, Jauh ya? lumayan. Kalau sama WC umum itu mana? WC umum yang mana? Ada toh di sana? Pom bensin. Iya. Pom bensin mana? Kirangan mereka Kok kirangan? Kalau dari pom bensin itu ke utara. ke utara. Ya. Kalau dari Gunung Sindoro itu Bawai. Oh, bawahnya. Pernah ke sana? Belum. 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 Besok ke sana ya? Iya. Tak kasih mbako. Oh, mau saya. Iya. Saya dodolan mbako soalnya. Bakunya apek apa? Ampek, Ampek. Oh, itu Hitam. enak itu. Oh, enak. hitam berkeli-keli. Berkeli-keli itu apa? Berkeli-keli itu apa? Bahasa Indonesianya. Berkeli-keli. Keli-keli ki apa? Krinteng kok keli-keli. Ya, bahasa Inggrisnya kan keli, Mbak Tati. Oh, keli. Kok keli-keli? Keri. Her. Oh, Ya. Your hair curly? Ya. Ya kerli tapi ora sendok. Minta suaranya. Minta Minta suaranya. Iya. Mbak Indah. Rukun sampuniku. Satu apa dua? Dua juga nggak apa-apa. Sahatate kang angka siji. Sudah, Mas Dalang. Sudah dua sudah cukup. Sudah cukup dua Ya. saja. Yuk jejernya. Sampingnya Wah iki jarene penonton langsung wah iki. Podo aku ya. Halo, good night. good night. Terus apa ya? Apa Mas? Aku ora iso bahasa Inggris ya kan. What's your name? What's your name? Apa itu apa? Itu artinya Kowe adus gurung ngono lho kuwi. Kowe adus. sok tahu ya. Udah, aku
udah. Jos, Udah dus. Iya, udah ya. Hah? Nah, iya. Hah? Apa? Lah iya. What's your name? My name is Ayu. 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 Where are you from? Hah? Apa penyakitnya Mbak Taten nular apa ya? Tegese apa? Ahe iki. Piye? Where are you Where are you from? Where are you from? Tegese apa? Wes kok ngendi? Hah? Kowe saka ngendi? Aku saka omah. Anu maksudnya ile Alamat. Le brojo le lho. Address panggonanmu omah iku saka ngendi? Nek Aku mau nunut nunut dek sapa? Nunut nih bojoku. Ngendi alamate? Hah? Alamatnya ngendi? Oh, aku dari Bantul, Mulyo dadi Bambang Lipuro Bantul, Mas. Oh nggih. Oh ya. Minta suaranya ya? Minta suaranya. Diminta Iya. bayar. Berapa? Hah? Berapa? Duwene piro? Punyanya berapa? Enggak punya ini. Hah? Enggak punya. Oh, kere. Oh, wedhus iki. Ndak, bercanda. Iya, Bercanda. Sekarang Besok aja. Isinden Apa-apa. piye to iki? Kang angka loro salat. Sudah? Sudah. Ya. Yo jejernya. Ya, sampingnya yuk. Apa toh, Pak? Selamat malam. Ya. Bagaimana? Wah, Waduh, profesional ya. profesional Bagaimana? ini. Namanya siapa? Ya, nama saya Neti Sulandari. Tanya Mbak apa lagi? Nesi, Ya. Neti Neti Sulandari. Sulandari. Ya. Asalnya dari mana, Mbak? Dari Minggir Sleman. Oh, dari Minggir Sleman. Langsung saja minta suaranya. Jangan. Loh, kenapa? Lah, nanti habis suaranya. Ya udah, minta yang lainnya. Apa? Langsung ya. Iya, langsung aja. Dene kangka talu sudah, Mas. Sudah. Sebelahnya ini bisa Sebelahnya, bahasa sebelah. Indonesia enggak ini ya? Sebelahnya nggak tahu. Iya, selamat malam. Selamat malam. Iya, selamat malam juga. Iya, selamat malam. Selamat malam. Iya, nama saya. Iya, belum ditanyain. Tak omongi sih. Nama saya Bidadari Surga. Aduh, bidadari surga. Iya. Peri berarti peri ya. Iya, peri. Peri ya. Celat ke bawah nih ora. Enggak peri. Raisa. Wedi aku. Bidadari dari surga. Nona Prasti. Nona. Nona Prastiwi. Prastiwi. Oh yes. Oh iya, namanya Nona Prastiwi. Iya, betul. Oh iya. Anu kok tekon-tekon. Nomornya 35 kecil mungil. Ora normal. 35 niki padha ngene anak kula e. Nah, ya pancen cilik enak apa mak. Sudah. Mak. Belum. Asalnya dari mana alamat? Saya Iya, dari Sur- Jerman. Oh, Jajar Sleman, Jajar Jajar Kauman. Kauman. Oh iya. Lagi? Lagi Ya, belum. monggo silakan bertanya. Sekarang masih sekolah atau sudah lulus? Masih. Sekolah. Iya. Sekolah di mana, Nona Prastiwi? SMP. SMP. Sampun mana pitu? Iya, Oh betul. iya.
bagus ya ini buat hiburan. Besok teko ke rumah ya. Siap. Iya. Iya. Boleh Nanti- kok untuk mainan, Mas? Iya nanti Kalau tak memang jadiin sih. samsak. Hah? Tak jotosin setiap pagi siang. Walah mesake nek mung dijotos. Aja mesake. Iya, minta suaranya boleh. Boleh topek oleh kok. Aku sing ora ngepek aku yang mau. Orangnya saja boleh. Oh iya. Apalagi cuma suara. Iya. Yuk, Nona Prastiwi. Siap. Tekan nanti Mbak Neti. Alah. Oh alah. Siap kok tekan ngendi. Siap kok tekan ngendi. Iya. Ramadan indah nepasa. Waduh. Lagi dong lagi. Kapan ya kat ping 5 ngibadah haji rukun 5 rukun Islam sampurna. Ya, udah Nggih, lengkap sinden-sindennya. ya sampun. Wis diperkenalkan kabeh. Yo ngadeg. Jare Ngadeg. Marisa. Lho, yo kowe biasane sok njaluk tulung aku. Ya kok berarti saling ramene ya membantu. karo kowe. Yang tergantung kebutuhan. Kalau tokohnya membutuhkan bantuan, corone dadi wit apa watu ngono gelem aku mangkat. Iya. Yuk, tak guntak. Nang ning. Monggo pepeling.
minangkani pepeling. Nah menika langsung mawon wonten pagelaran ketoprak. nggih ketoprak Nggih, ketoprakipun mengke dimainkan oleh Mbak Tatin sebagai Suminten. Brotonya Mas Solikin. Aku mbakmu, bapakmu Mas Keswan. Ya. Torok torok torok. Piye ki piye? Brotone rasa ngadeg kok sik durung wayahe broto. Dhewe kudu ngomong karo anakmu. Wah, piye to Bune ngomong apa? Lah jarene kowe wis entuk kabar nek Minten ra bakal sida dijodokke karo Broto apa ya ngono? Wis sida urung iki nyata apa ora anakmu ra sida polong kromo. Iki arep padha karo Suminten iki kok rasaku ra penak. Lah ya ning kepiye meneh kumbangane bakale kok sok mben dadi elek to mbemburine lak ya mesakake Minten to ya, Pak. Piye? Iki ndang dikabarno aku tak alon-alon ngomong karo Minten ngono kepiye? Yo. Kok nek ora mandi awakmu ya Pak le ngandani Minten ya aku tak alon-alon ngomong Minten undangan kon rene. Terus Minten kene anakku wedok sing ayu dhewe. Ngendi kok ketok ayu banget. Iki kowe blonjo-blonjo. Sida dadi manten to, Mbok? Anu, iki mau tuku apa ta kowe? Aku iki nyepake klambiku sesuk sing arep tak nggo ijab karo Mas Broto. Kuwi iki kabeh tak cepake, ya ana bedak, ana klambi, ya ana jilbab, ana kabeh tak cepake dinggo sesuk aku nang nganten karo Mas Broto. Bangsane rewang barang ya wis mbok tembungi. Ya wis sesuk iki aku kan dandane cara Jawa, adat Jawa sing basahan sing nganggo semene kae to, Mbok. Aja lah ngisin-ngisini nek kowe nganggo basahan kok. Lah ngapa? Lah kok nek ketok nggon mburine apa ngarep ra ngerti lho engko. Lah sing nggon ngarep karo mburi ketok padha lho engko. Lah terus aku nganggo apa? Ya anu wae nganggo sing wangun ngene iki nganggo bludrup apa ngono ya. Ya sepaen manut simbok sing penting aku iso dadi bojone Mas Broto. Ning ngene lho ten apa kowe ya tresno tenan to karo Broto. Lho, ya wong akate aku wong desa lho, Mbok. Aku disenengi karo Priagung rek ya aku saking senenge to, Mbok. Ning awak dhewe iki kan cara dene kaya cebol cagak nguntal gayuh lintang cebol nguntal cagak. cebol nguntal cagak iki piye? Apa to peribahasane? Pak, apa to peribahasane? Cecak nguntal lintang. Heeh, cecak. Pak. Halo, Pak. Halo. Aku rek sida nikah karo Den Mas Broto to, Pak? Pak. Heeh to, Pak? Iya. Nggo sik to ten rasa kesusu-susu to kowe. Lho, aku saking senenge lho, Pak. Iya, nek dirembuk rombokmu kuwi. Ben mbokmu sik omong. Lah mbokku rek cethol ya omong kok. Wah, kok Aku yo bingung iki wis tiwas tuku apa-apa wis nembung karo kiwa tengen wis arep rewang barang bapakmu. Dan Dan Minten. Hei. Kene, Iya, Pak. Alon-alon bapak tak kandhara kowe ya. Oke, marek ya omong to, Mas. Iya, nek totonen atimu sithik. Loh, aku wis siap dadi manten, Pak. Sik toten aku mau rak diundang karo Kanjeng Adipati. Toh? Kanjeng Adipati Trenggalek iki ngendika Jane ngopo to Pak anu mimik dek mimik. lho iki syaratanku rak ngono to bone wah. Oh iya. Piye to Pak mbone omong iki caltul desdes ngono lho, Pak. Anu ditepake sik atimu yo ten, ditepake. Atiku nang arep ora nang iya. geger. Dan Kanjeng Adipati kuwi ngendika Ndika napa? nek nggonmu arep dirabi karo Den Mas Broto kuwi Sida ta, Pak? Sesuk tanggal
tanggal iki sesuk nanggap wayang. Nek rasa aja ki geter Pramuji Widodo ya, Pak, dalange ya. Dalange Keswan Dwina wae ka wae. Oh, nggih. Iya. Terus sesuk aku ditanggap kejadilan, to Pak. Ya ana nek nang kene ana tayo, barang ngono kita, Pak. Ndang tok Pak gak di. Lah iki arep ngomong wae aku arep ngomong wae ora iso dilareni. Jadi tak ngono lho. Kayak kecus ngono. Jane ngono apa to, Pak? Kowe aja medhot omong aku to, Ten. Lah piye? Kanjeng Adipati kuwi ngendika nek kowe iki diwurungke nggon Rabi karo Den Mas Broto. Saya sabar ya, Tan. Maksudnya piye, Pak? Hah? Maksudnya kalau bapakne kok kaya dadine kok sing ngomong sapa, Pak? Kok wani-wani batalke iki sing anu sing marai batalke sapa kok, Pak? Hah? Ten. Seneng banget malahan. Nih, Piye? Bapak era kaya aku ngono. ki ora goro. Lah aku ki gunane Karmu piye to, Mbok? Kok karepe panjenengan kok karmu-karmu. Panjenengan sapa? Lah iki simbokku kayak bapakmu Lah lho. sing marai urung ki simbok bapak mesti ha ta? lho, ora. Wani apa piye saiki iki, ha? Apa tenan Pak? Aku ya wedi iki. Iki nek nesu bedane kaya babon angkrem ya. Kene ya ten iki kok ora kok kepiye-kepiye. Iki berarti dudu jodohmu kaya sing Kudu tak omongke jodohmu, mau. lho. Ora sida ki sing masalahe apa? Lho, bapak Ndi kabeh Batake cebol njayuh lintang lho ten. cebol sapa sing cebol? Cebol. Piye Pak iki? Lah ya aku piye aku? Lah nek kendikane Kanjeng Adipati kaya ngono. Nek ora dikeparengake awak dhewe iki ya mung masyarakat biasa rakyat jelatang ngono lho ten. Kuwi tenan ya ten. Kowe kudu dipresake wae apa, Pak? Tak presake nang puskesmas. Ora sah. Puskesmas bae. Iki ning ngene iki sanane, Mbok. Aku tetep kudu goleki Den Mas Aja, Broto. aja ngono kuwi. Den Mas Broto kudu tak goleki nek ngene iki carane. Sing sabar. Sing sabar, Pak. Nanti Den Mas Broto. Kowe sing sabar ya ten iki untuk jatahmu pancen kudu diremes Weh. bagi Den Mas jatah. Broto kudu tak kawini. Ah, iki Den Mas Broto. Den Mas Broto ket mau tak goleki kaya nang endi ta Den Mas? Apa ten? Apa ten? Aku rak ya sita. Kula menika rak nggih siap menikah kalian panjenengan to nggih? Sithik to. Lah, Ana rembug iki rembug wong rabi ketemu kok menikah. piye ta, Mbak? Ngono ya. Wong iki menadeng lho. Iki jane iki Mas Broto apa Mas Brot? Ya sak karepmu. Nek saka ciri-cirine iki anane ya mung iki. Saiki ngene Iki lho. wis tak ganteng-gantengke. Den Mas, kula menika rak nggih sios kanu sesandingan kalian panjenengan to Oh nggih? sido meng sandi. Iya, sida simbok ki piye? Meng sanding, meng Yo sanding. sithik meng sanding kowe kok ya sido. Maksudnya Aku ki mau rak saka kadoan ngelak lah iki aku golek wedang tulung cepakno. oh ajeng mik. Mik napa? Ayo apa saonone? Ngunjuk napa? Saonone sing penting iso susah. nggo ngelak ngono lho. Ten. Endi meleke sapa? Iki mimik nganggo antene namung ngunjuk teh nggih, Den Mas. Monggo mang ngunjuk. Wis cukup. Wah, Loh, Jan. kok ra sida Kowe gini? kuwi wong wadon apa wong lanang to, Ten? Lah pripun to, Mas? Lah kok ana njaluk wedang kok tok penekke degan iki kowe iki wedok apa lanang jane? Aku njaluk wedang kok tok penekke wit kambil. Lah, kula gak nggih saged menek kambil. Aku rak ya ora iso nampa katresnanmu Iki to. karepmu kon sampe arep kepiye kin? Lah ya aku ora iso nampa katresnanmu wong-wong wedok kok kaya ngono. Kok sik iki aku urung sida gandrung kowe aja mbadarke dhisik tak andeni. Oh ngono. Den Mas, Oh piye? jarene simbokku aku iki arep sesandingan karo panjenengan leres to nggih? Iya lho, Panjenengan ampun mancing-mancing lho Raden, jenengan sampun dipun jodohaken lho. Ampun ngaten niku mengke ndak
dadi remen melih niku suminten. Iya. Saking tresnane kalih panjenengan lho Raden. Ya aku jane iki ya ora gelem ning nek diceraki ngene iki ya piye to ya? Atine. Kamangka kowe ngoyak aku to iki? Lho, Gawat iki nek kaya ngene, Pak. Mbokne ndio. Angel. Anggo jimat. aja Den Mas. kaya ngono to, Ten. Panjenengan tangane mbok madhem mriko. Dipun ngenten iki lho. Dipiyekke. Dijejeke. Iki wis jejeg ya kan mau. Kuwi iki kurang jejeg. Kan mau ki nggon aku jejeg gejejer, Ten. Wis ngejejer ta? Wis. Agawe. Aduh ki atok kabake to, Ten. Niki juk dilebokke ngenten iki blesek. Terus dadi ngene iki rak ya nek mantenan ngene iki to nggih. Ora meng kuwi nek aku jane. Lah. Maksudnya piye? Ayo ora gelem aku ki wis ora iso, Ten. Ora iso mergane napa? Mergane ya aku ki ora tresno marang sliramu. Masalah tresno. Witing tresno jalaran saka kulino lho Den Mas. Ya aku kulinone kan ora karo kowe to, Ten. Mulane saiki dikulinake. Ya ayo ning ndi? Ya yo cepet yo. Ora, Ten. Hah? Aku tetep kudu tetek ora gelem. Agawe arujiting kalih Wis to aja tok terus nih. Aduh sing lara nggon ngendi? apa kang si Wis aja oyak-oyak kaya ngono to, Ten. Aku arep krana, Ten. Nadia. repot iki. Ya rene Pak. Kene Pak Lurah ibonge aku wae jarene. Aja, Ten. Upama amandut kenapa kok gumujeng lho Den Mas? Ya aku kelingan sing ora-ora nek ngono kuwi. Mbok mbangane timbangane kelingan sing ora Mbak ya ya. Ora, Ten. Ayo dilakoni wae. Sedilit mo. Ora, Ten, kejaba engko bar wayangan. Nah. Bar wayangan maksudnya piye? Piye aku ki ora gelem, mula aja tok peksa to. Kula nika mboten maksa lho Den Mas. Napa ngangge cara alus? Arep cara alus ya ora gelem aku. Kasar ya ora gelem. Dinapake? Geret wae. Aja. Para tante tak Pai. Pai. Oh, turuti. Ya, iya. Ora. Ayo. Ngoh, Ten. Ora kaya ngono to. Ruti. Iki akeh piyayi kok. Kowe arep nuruti apa aku ya tetep ora gelem ya. Ibarat awang numpak. Lah, tenan to? Tumpak-tumpakan ya. Moh, Ten. Sedilit ta. Ora iso. Ibarat wong numpak aku. Prau. Hah? Numpak perahu. Numpak perahu pak aku. Bar numpak perahu njur numpak kowe. Iya, ya ora apa-apa. Kowe sing tak Ojo. kepingini lho, Den Ojo ya, ojo ya. Mas. Aku ki meng legani marang atimu wong ayu. Ya mbok ayo nek dilegani mbok sing tenanan aku nek carane wong Inggris wong London ki I love you. You. I love you. Yes. Yes, I'm coming. You love me. No. Hah? No. No piye? Saya enggak kumeng. Kamu kesini. Gobek saya. Ora kaya ngono to, Den. Aku. Lanjut terus kula menika panjenengan menika dosa lho. Lho, Nek jenenge kenapa? nampik terus nane wong wedok kuwi dosa. Aku ki ora teges nampik sliramu. Lah nek ora nampik ya ki ayo piye carane nangkak ude ngono lho. Ya ngene ya. Jenenge katresnanku iki ora kena dipaksa, Ten.
Lah, Arep kok sliramu kuwi ayu, aku yo ngakoni yen kowe iki ayu ning aku ki wis duwe calon dhewe. sapa calonmu sapa? Calonku ki cempluk. Endi jenenge cempluk gonen rene? Nah, aku yo cempluk yo kah. Endi gonen rene? Tak ndelok sing jenenge cempluk ki kaya ngapa? Ayo Za. Ayo za sing endi? Maksudnya piye? Kae lho cempluke pojok dhewe kae lho cempluk. Lagi ning omahe cempluk lah ngelak terus mampir ning nggonamu iki mau ketemu kowe ten. Dadi cempluk isih ning omah. Aku ora peduli kowe arep karo cempluk, arep karo si Paijem, arep karo si Juminem karo sapa. Sing penting aku tresno karo kowe, Den Mas. Iya kena. Ya kena ya. Tegese iki kowe kena tresno karo aku iki kena. Ning aku ora tresno marang sliramu. Mbok tresno sedilit wis. Nggo nglegani atiku iki lho, Iki Den mau wis Mas. tak legani. Piye carane ning legane? Ayo kuwi mau. Endi? Sing tok slepke mau. Aku kurang nek meng ngono kuwi. Aduh piye ya. Gelem ya, Den Mas? Ya jane gelem. Lumampah tanpa walah Wis ya wong ayu. ing madyaning jala madhep rene to Ora iso ya. madhep rene dimatke raiku Wis ket mau aku. sing suwe Aku wis ra iso suwe. piye to Den Mas ngematke raiku karena cinta itu datangnya dari mata terus turun ke hati makanya dari itu kamu harus melihat mata saya biar kamu jatuh cinta lalu turun ke hati. Iya aku ki jane seneng ning senengku ki piye ya ten. Nah ngono lho. Kakang Adi. Kakang Adi sapa? Adi Sandirono Asandirene. Maksudnya piye? Lah kowe iki angel banget ya. Aku ki wong ra tresno kok tok peksa ngono lho. Ya nek aku terus aku kan kepiye? Ya kena ning aku ki ra Kena orang kena kok kena Urung kena kok? kena urung. kenake yo. Yo. Aduh, iki piye ya? Wah, iki bertolak belakang karo atiku jane. Lah ya piye? Teman. Oh, gelem kok ora gelem. Ya ayo temenane. Ora gelem. Ora koyo ngono kuwi to. Ning pagu lingan. Madhep rene to. Mbak, iki mau temah apa? Temah gonjing. Oh, Lah? ora krunguku sing liyane. Ora sak liyane. Kowe kepengen karo aku apa piye Pak Dalang? Ora. Ora. Den Mas, Iya wong ayu. mboten purun saestu. Saestu. Saestu piye? Aku ora gelem ten. Saiki dasal celukan sing jenenge cempluk. Gonen rene. Aku tak ndelok. Ora ana cempluk-cempluk pun kula aturi kondur mawon nggih Den Kok Mas. kondur piye, Mas? Ora iki wis kesempatan terakhirmu saiki, iki wis wayahe iki Den Mas arep dadi nggone cempluk. Ora iki dek Wis iki aja diarep-arep kaya ngene iki. Mbak, kowe arep gelut karo aku piye, Mbak? Aku mati. Iki wong wis dadi duwekku, Den Mas. Piye? Pak, Jenengan mbok ampun dipekaten pundi-pundi to nggih. Pak. Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho, Iya Den bener, Mas. kowe tresno marang aku ning aku ora tresno ten. Mbok kok sejilit wae jenenge tresna kok jalaran saka kulino. Kok suwe-suwe dadi tresna lho, Den Mas. Aku ora iso tresno karo sliramu ten. Kudu tresna. Ora iso. Kok nek nampek sesuk bakal ditampek genti lho. Ora apa-apa, iki tak niati. Aku Niati ki- piye? Niati piye? Niati aku tresno karo cempluk ten. Cempluk apa seminten? Cempluk ten. Seminten apa cempluk? Cempluk yo. Aku njaluk Seminten aku apa ora iso seminten? nampa sliramu. Hah? Aku ora iso nampa katresnanmu. Kok ora iso apa? Loh, kok malah kowe nampik aku? Kaya ngono. Kok ora iso lho, Pak? Kakek Apa? iki. Aku Kok iso? Ah, saiki diwalik wae apa piye? Dibalik piye? Rumangsaku ket mau ngoyak aku ki ora gelem. Ora gelem ki sebabnya apa? Ngapa iki bapak iki? Arepan karo aku, ha? Kowe sing mana gagal? Sing galak Sing to, mana Pak? gagal? Sing mari
iki nggogolke pernikahanku iki. Kowe sing galak to Pak Warok kok kaya ngono. Miten, Apa? kowe iki wong wedok. Terus ngapa? Kudune ki mulane kowe iki wong wedok. Wong wedok trengan. Lah Bapak. Saru isin. Bapak. Kudune ki wong wedok iki dunggang gawe lemah, munggah gawe wong lanang. Aku ki anake sapa? Anakku, Lah ya turun sapa? turun mbokmu. Ya turun kowe barang urunan melu urunan to. Separuh-separuh. Pokoknya aku nek kepengen kudu oleh, Pak. Nek ora oleh, kowe tanggung jawab. Nek ana apa-apane saka aku, kowe kudu tanggung jawab. Mundur. Mundur. Arep ngapa? Arep itu. Den Mas Broto. Iya, piye? Kula suwun jenengan sakniki lunga saka kene. Aja dikon lunga. Iki ki ndekku. Pinten sing eling to, Teh? Eling yo to. Masih Lah iki lho ndekku. Sumi. Sumi, Iki kok aku Sumi? tak lunga sih ya, Sumi tak padahal melu. aku dikon lunga karo bapakmu, Sum. Aja nek tak Wis, melu, aja dadi atimu ya, Sum. Pak Broto tak pateni nang kene kok. Piye to? Wis, Pak Broto tak iki lho. Kula aturi kondur, Mas kula aturi kondur, Nggih. Ayo tumbrang. Ayo tumbrang ta. Tumbrang ta. Ayo. Malah delok. Brotone wis lunga. Kene iki le bengok tenanan malah delok. Baleni kene. Ah, wis Piye to? pahit Wis muncak-muncak ya, Pak. cae. Kan baleni ya angel lek kaya mau ya. Cek. Wis klimak era. Iki ndekku. Heeh, aku namu. Baleni klimak meneh Iya. Pak. Iki wis beda cerita. Piye to? Dibaleni gelem iki. Heeh, iki ceritane beda Iki aku. kono wis mikir getun. Aku nggonmu peken. Iya ya. Ayo Sembilan. ayo. Ngapa? Saru nek ngene iki. Saru piye? Kuwi lho sares karo Den Mas Broto. Meneng apa? Anane aku ki ya mergo saka saru tak ndeni. Lah niki patramu ra kaya ngono. Mergo saka dikatukke ngene Hei. to ya. Heeh, bener. Piye? Aja digolungo kuwi ndekku. Broto, lunga. Kok siki aku rung tutuk. Kat. Sabar Pak, kurang Aku wis muncak, lampung kurang kok klimak. dene. Aku wis Iki pokoke wis karo aku. Kene mau tanganmu ngene iki. Heeh, wis bali kenceng meneh ngono aku. Selep-selep meneh. Oke. Kena urung iki, urung kena. Apa to, Pak? Iki ki wong ndek. Iki ki wis ndek. ditugani Kanjeng Adipati ki aku. Kok didukani piye to? Iki ki wis duhanmu. Hale. Wis Piye, Tan? lunga kowe nek ora gelem lunga Den gelem Mas. nang. Aku kudu lunga ten. Aku sayang kamu. Kowe Den lunga Mas. ora? Ning aku ora sayang. Aku I love you, Mas. Ning nek tok gathuke gelem aku. Ya ya. Ora iso. Lunga. Kula aturi kondur Den Mas, Yo. kula aturi kondur. Den Mas aja aja Lunga. Jaluk ngapura ya. Aja to, Den Mas aja. Aku lek kon ngompok. Den Mas. Sing eling ya Teh. Terus aku kok bakal ngene Den Mas. Edano saiki ten ngedano. Enggak. Pak tambahi 500 sak edan, Pak. Nek gur 400 durung nganti edan, Pak. Sek edan sapa? Joget tangguk. Apa-apa nek joget tangguk ya. Den Mas. Den Mas datang nang kene. Ayo Den Mas. Ayo joget karo aku Den Mas. Sing eling to Teh. Piye to Pak kok malah melu ngedani anakmu kaya ngono? Iki bapakmu ya ten, kuwi bapakmu. Itu bapakku iki Den Mas Rata. Apa? Bubuk sing nang kamar ya Den. Hah?
Saya ngeleng joten kowe bapakmu kalau den Mas Broto kae kae. Lah lagi udut. Lagi udut. Metura. Ayo metu aku gak rono. Wah gak ana duit e. Den Mas Broto. Aduh kowe wis ana sing duwe ya, Ten. Dibuka. Cecetan terus iki. Karo sapa? Karo minten. Wis iki ah. Pak wis yo Pak yo. Wis. Mpun nggih. Wis. Wis saiki bayaran Mas Oh, Gade. ya, ya, cetak. Wow pono. Piye? Nya bayaran yo. Wayah bayaran. Solikin. Nya. Aku. Nya. Kowe njaluk tantuk nek. Kok aku gur 100. Lah ya dongdel. Gomdel. Pak tambahi Pak. Wah aku kesel lho Mak, muka-muka lho Pak. Iki marah ngelak lho Mak. Wis ki omong sa aku tak ngombe sa. Lah ya ngombe ya. Wis iki arep maju ya, karo maju ya nyanyi apa sing dereng diaturake napa? Niki ta santen tiwul gunung Iwo kidul. nonton, wong nggih podang kuning nonton. Ninggal katresnan nonton.